kerep sidember madem datan wonten ingkang sami obah datan wonten ingkang sami halumampah ingkang biarsa mung hanjut tanjuting swaraning gongsa Lokananta kang tinabuhan para wira pradonga ambabar hangungkung lir kadya swantenipun kodhok ngorek kawistingal Siratmaja temanten Sarimbit samilang bidalangan gantal ingkang awujud gondang kastrit mewah gondang tutur gantal ingkang dumadi saking suruh liniting pinangsulan lawe wetang ugi kawistingal kaparingan donga pangestu saking panjenenganipun Ibu Juru Pangrengga Busana kaubengi wujudipun panjang ilang panjang ingkang ngemu marang perangan dawa ilang habis karawit sedaya wau kanthi barokah donga saking panjenenganipun Ibu Juru Pangrengga Busana mugi Siratmaja temanten Sarimbit tansah sageta panjang yuswani ilang sukertani inggong sinandhang serinten sedalune ambabar manggiya bejo mulya ing sak lambi lamiya ugi kaparingan donga pangestu ingkang awujud tirta wenting ingkang manggen salebeting lampingan pratandha Siratmaja temanten Sarimbit anggenipun bangun balai pawisman tansah manembah wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wedhi ugi kawistingal Mas Bagus Indra Wahyu Kusumatidi sampun kersa hangidak nigan kapidak ambyur sumbyur saknalika pratandha yekti yen to Mas Bagus Indra Wahyu Kusumatidi boten tido akene hanya tangi baitaning bebrayan agung ugi Mas Ayu Luciana Fitria ugi sampun kersa hamiji samparanipun ingkang garwa mawi toya mancawarna ingkang manggen saklebating Bokor Kencana Sukerta ingkang manjing dening sang garwa binuncal ambabar manggiya baja mulya ing sak lami lamiya ugi kadherekaken leliru wujudipun kembar mayang kaliluraken senajan to beda rupa senajan to beda warna mugi tansah sageta atut runtut nyawiji dadi siji lir pendha rukunipun Siratmaja temanten kekalih rakit hanggindung Siratmaja temanten Sarimbit arsa kasowanaken kunjuk panjenengan sapi lam driya manggon namanggonku binarung swaraning pradonga hangrakit Siratmaja temanten Sarimbit kagendhong ugi kabopong dening Rama Dalasang Ibu Rama Dalasang Ibu ingkang halumaksana bebasan sak pecak mandheg sak tindak kendel meminta kanugrahane Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi putra temanten tansah tinuntun wonten ing reh kautaman ugi tinuntun wonten ing reh kasusilan Bir putraku bocah ayu lan bocah bagus
ing dina iki Rama lan Ibu ora bakal kaboten gendong sira sak kloron yoga. Mas Bagus Indra Wahyu Kusumatini iku mbiyen wong liya nanging saiki wis mancing dadi siji ya dadi putrane dhewe. Mugi rinten kelawan dalu tansah sageta nyawiji dadi siji, tansah sageta manunggal dados setunggal. Sampun monggo jumeneng kabar kursi kencana utawi kursi temanten. Sampun katuran panjenenganipun Bapak Yatim saha Ibu Sutidi kasuwun jengkar saking sasana palenggan. Bapak Ibu ampun pinarak riyen nampi rawuhipun besan riyen. Mas manten Mbak manten monggo jumeneng. Bagi katuran Jawat Asto ugi rangkulan sesarengan Pak Karang Pisan pratandha panjenenganipun Bapak Yati adalah Ibu Sutidi sampun kersa jengkar saking sasana palenggan arsa katampi rawuhipun dening panjenenganipun ingkang ampun ganti nunjuk Bapak adalah Ibu Mani. Ugi katuran pinarak wonten ing saktengenipun putra temanten pratandha Rama dalasan Ibu paring donga pangestu konjo ingkang putra anggenipun hang lampahi bebrayan agung.